cerita tentang keluyuran malih. Barokah keluyuran iku Abu Thalib ketemu Rahibu Bakhira. Rahibu Bakhira langsung paham. Di situ tuh ada pohon tertua di dunia dan semua nabi pernah duduk di situ. Dan pohon ini akan mereaksi kalau orang itu nabi. Kalau ndak ya enggak mereaksi. Ternyata Rasulullah duduk teng mriku nak srengenge kulon pohonnya melok kok kulon, nggak ngiupi nabi. Nak ning wetan yo ngetan. Jadi Abu Hurairah tahu betul ini nabi. Terus didelok mripate, afi ainaihi khumratun niku sing didelok. Istidharon lil alamatil khafiyah sing tengene berjanji niku. Bareng didelok faqala na'am. Fahaqqala madunnahu. Berarti jelas ini nabi. Abu Thalib itu begitu kecewa ketika Bakhira itu kecewa gara-gara Abu Thalib bertakok ini ki sinten? Niki anak kula. Bukhara bantah terus. Semua alamat Nabi itu ada kecuali satu. Ini anaknya jenengan. Lalu takok malih. Niki sinten? Ya niki anak kula. Susu mangkel sinten Bukhara. Kok anaknya jenengan? Sampai 3 kali. Abu Thalib menjawab niki anak kula. Muangkel Bukhara. Perkara ini semua alamat data lengkap. Kecuali sitok kecelakaan anaknya sinten? Abu Thalib. Sesuai Abu Thalib gendena tersinggung. Memangnya kenapa kalau itu anak saya? Semua alamat Nabi pada anak ini itu ada kecuali satu, punya bapak Anda. Mergo ning Taurat ditulis Nabi ku yatim, bapake kapundhut pas ning kandungan. Abu Thalib akhirnya gak ponakan. Terus akhirnya terus diwambung. Barokah ngluyur. Terus Ibu Bukhari disaran ponakamu gawa mulai. Kok nak sampai tok daerah Yahudi pasti dibantai orang Yahudi karena Nabi ini yang paling ditakutkan. Sehingga tersebar gosip di Mekah Madinah Nabi akhir zaman itu turunan apa? Quraisy. Jadi gosip sampai ke Madinah. Riyen namanya Yasrib. Jadi gosip teng Madinah tiang-tiang Yasrib krungu gosipane tiang Yahudi Nabi akhir zaman itu wong Mekah. Akhirnya wong Ansor haji mau goleki Nabi. Layas bikuna tengene tarik-tarik sampai kita keselip wong Yahudi ketemu Muhammad. Harus kita dulu yang ketemu Rasulullah. Mulane wong Ansor iku iman sedurunge berangkat teng Mekah, jan wis terpelajar barokah gosip Nabi. Dan ini barokah keluyuran. Abu Sufyan ketemu Heraklius, tengene Arikha, Ilya, tengene sakniki dari Israel, Arikha, Ilya. Diskusi ini ya tentang Nabi akhir. Saiki wong saleh-saleh iku rapati ngluyur. Ning omah wae, tambah ra tau metu tambah keramat. Sing sowan wae terus duwe akeh. Seneng wis bar wis ceritane. Ya ora apa-apa iku hae, paham ya. Kowe gedeng ya hasud. Kowe setuju bento, paham. Ya wis iku sesuatu. Qur'ane koke awalam yasiru, afalam yasiru. Kalau kan setuju berarti aku nentang Quran. Wae wong saleh kudu ana mlaku-mlaku ben fayang duru, nek gak yasiru ya ora iso fayang duru. Lokam mlaku ben ana nadzure, ana mikire. Mulane Imam Syafi'i ku mangkel tau ngaji teng Yaman. Tak critani ulama-ulama ben barokah. Ngaji ning Yaman. Wingi kan kula men crita, Imam Syafi'i tau pro miskin sampai akhirnya trauma ben apa? Miskin. Iki cerita ilmu firasat. Ngaji teng Yaman kutubul firasah. Mergo wong mukmin ittaqu firasatal mukmin fa innaha tanzuru bi'ainillah. Ngaji kitab firasat wis alim mbek gurune dinyatakan lulus. Nak wong iku kriting ndek watake ngene. Nak wong bathuke ngene, mripate ngene, watake ngene. Semua ilmu diuji ku bener terus. Suatu saat ketemu tiang niku sesuai ilmune ndekne wong iku duwe watake paling elek, paling mengecewakan. Ketemu ndekne teng perjalanan wonge apik. Imam Syafi'i dimanggakno ning daleme, dikeki dahar. Bahkan putrane tiang niku diusir, yen kan mboten enten hotel. Nak aja manggon kamar kene ambek ditangoni tamu agung, yaiku wong Quraisy. Imam Syafi'i aturan apa? Quraisy. Dikai mangan, nak isuk dikai ngombe susu anget. Kamare anake wis diusir kuwi iku. Terus Imam Syafi'i sampai kitab sing teng Rangsel ape dibakar. Ternyata kitab firasat salah. Kriteria yang dalam kitab itu salah semua. Orang ini menurut kriteria itu orang jahat. Orang yang mengecewakan, tapi ini kok baik. Pas kitab ape dibakar, dekne pamit mulai. Jebule opo kon bayar. Kon bayar semua makan 3 hari dihitung dilipat gandakan.
Kamar yo dihitung. Bukankah kamu tahu anak kue tak usir, kok mbok bayar mu sakmono, regane khusus wong tak rewangi ngusir anak. Kue nak iso ora sekedar banyu, tapi banyu anget nggo adus kuwe. Mau sawi sempat muji-muji wong kok hormat tamu nganti ngono. Akhirnya kitabnya raiso diobong ras itu jepuli berkitab itu bener entek duwe Imam Syafi'i gara-gara bayar berlipat apa ganda lha dadi ulama dhisik sinau nganti ngono kepotune pol dene tau darani wong ku apik sampai ape ngobong kitabe mergo gak sesuai kriteria saiki ulama Imam Syafi'i ku saya tidak bisa menghitung berapa kali saya masuk Yaman, masuk Baghdad, masuk Mesir. Semua itu demi ilmu. Lalu kalau ini jadi cita-cita, cek kepengen keluyuran. Gara-gara gini, kalau alhamdulillah sering ketemu. Ya alhamdulillah, seperti sekarang kan pengarang top kan Syekh Ali As-Sobuni. Dia sering teng sarang, kalau nanti teng Mekah. Ya gampang lah ketemu itu gampang. Sekarang ulama internasional kan sering rawuh teng Indonesia. Kemarin Ahad jadwalnya ada Habib Al-Adri rawuh teng Sidogiri, lalah kula pas mriki. Tapi sebenarnya komunitas ulama sekarang itu sering ketemu. Saya itu Marhafid ada majelis muwasalah. Ya pentingnya sering ketemu itu nanti ada masail fikih yang bisa dipecahkan. Ya contoh gampang itu tadi kita ngaji itu subuh ya kalau tolati samuntek. Duhur kalau zalati samsu dimulai lah orang kutub, ora ana tolati samsu, ora ana gorobatis. Said Muhammad itu pernah di Texas. Dan itu diukur dengan Ka'bah itu umpama Texas dibor itu pas Ka'bah atau sebaliknya Ka'bah dibor pas Texas. Itu jihahnya gimana? Ono arah itu anak sarudul, anak pas. Madepe ning ndi jajan. Mbok arani kulon wetan kan ra iso wong pas. Nah, itu kan ya barokah yang ngluyur. Nek ora tau ngluyur kan gak tau mikir. Ya sama lah barokahnya orang ngluyur falak misalnya. Tahu lah kalau bulan apa ya, berarti kenanya Maret sama Juli ya. Maret sama Juli apa Mei sama Juli? Sing ya Maret stil kiblat itu. Mei ya? Mei ya? Mei sama Juli ya? Nggih. Juli, Mei mesti loro. Ya tapi setahun mesti pindho. Mei sama Juli kayaknya. Itu kan mesti di tanggal tertentu Ka'bah mesti apa matahari tepat di atas Ka'bah ya. Paling kisarannya jam 4 ya 4.13 atau 4 berapa? 17 ya. Pokoknya di atas jam 4. Mergo barokah ngluyur tetep ro antarane khatul istiwa katul istiwa kemiringan ambek Ka'bah kira-kira ku rada ngalor. Jadi gak mungkin nak wong salat ada madhepe miring ngidul ketoke ora terpelajar. Pokoke nek cara falak iku padha-padha mirip bener ya ora untuk mirip ngalor. Seperti itu tuh bisa kita pelajari lewat falak dan wong luyur. Dan lagi-lagi wong zuhud itu ora seneng dijak luyur. Mergo kabeh donya iku iso diitung. Iku mergo Allah taala wis ngendikan wa qaddarahu manazila li ta'lamu adadas sinina wal hisab. Iso mbok hitung hisab iku iso mbok hitung. Matahari bulan iki ku mepet ngalor, nah iki mepet ngidul. Saiki ning tengah, berarti pas tengah ku panas pol, nek mepet ngalor ku sing kidul rapati panas, nek mepet ngidul sing kulor rapati napa? Panas. Akhire ulama gawe iki musim sita, musim shawaif, musim kharif, musim rabi, terjadi 4 napa? Iku barokah wong luyur. Dadi riyen ora ana falak tapi barokah wong luyur iku roh kabeh. Mergo ngerti ternyata donya iku apa beda? Beda-beda. Ya beda tradisine, beda ilmune, beda napa atmosfere, ya beda cuacane. Disebut summiya bi kusayyin litaqasihi fi biladi qudu'atal. Kanjeng Nabi ya sering tindak. Mulane terus doroh. Mulane Allah nak ngundat-ngundat wong Quraisy niku li ila fi Quraisyin ila fihim rihlatas syita'i was-shayf. Wong Quraisy iku senane rihlah. Rihlah iku maknane napa? Lunga. Mulane wong sakniki senane rihlah, maknane napa lunga. Barokah lunga iku ana sita, ana sawa. Dadi lunga iku ya apik tapi ya mulai, paham nggih. Ora usah gawe penampungan iku ora lunga, jenenge minggat, paham nggih. Nek lunga iku ya mulai. Dadi lunga iku ya mulai. Paham mesti ana lunga iku mulai. Sing ning omah ya nampa, iku jenenge mulai tenan. Aja kok mulai terus ning omah ora nampa. Dadi ben
Paham ya? Terus nak wis lunga iku mulai kudu go rezeki. Go wong Quraisy wong gerdagang terus go duwe akeh. Disebut alladzi at'amahum min ju'in wa amanahum min khauf. Dadi ciri utama wong lunga iku teko nggawa dhuwit iku sekunan iku. Aja kok teko terus duwike entek. Lah iku perkara. Dadi pangeran niku wis nata sing apik ya lunga iktibar tapi teko iku nggo dhuwit. Iku sing dadekno at'amahum min ju'. Dadi marekno sangka lesu wa amanahum min khauf. Saiki ilmu ngene iki wis donter. Wangsane Quran tradisional, pancen mbok ge jimat ora dadi tradisional. Quran dadi tradisional mergo sing nganggo dienggo napa? Jimat. Jajal sing nganggo ilmiah kados kula. Ora sida jimat. Mergo ana awalam yasiru napa afalam yasiru. Kula nate debat mbek pakar ekonomi perkara riba mbek bek. Riba mbek bek niku ya tetep untung bek. Kula contohno ngeten. Sekarang saya punya uang 100 juta diutang Mustafa. Tiap 1 bulan itu wajib bayar bunga 1 juta. Berarti 100 juta bulan pertama jadi pinten? 101 juta. Berarti kalau setahun menjadi 112 juta. Itu ada kemungkinan Mustafa mati, pailit. Mustafa ini kan yang mungkin mati misalnya, mati, pailit macam-macam. Nah sekarang saya itu kan sinau saya banyak. Ini tahadus bin nikmat. Andai kan tak pakai sistem bet, tadi kan 100 juta. Kalau riba, tak kembangkan pakai riba itu setahun hanya naik 112 juta. Berarti hanya naik 12 juta. Sekarang kalau saya bet secara halan, tangguh kulak wedus, misalnya wedus poel itu tangguh kulak 2 juta. Tak dol 200, 2,5 juta atau besar 2 juta 200 lah misalnya. Artinya tiap 2 juta laba pinten? 200. Berarti tiap 10 juta laba pinten? Pinten? 1 juta nggih. Nah, 1 juta. Pinten? 2 juta. Kalau 100 juta 2 kali 10 20 juta kan? Kalau transaksinya itu halan, cash. Tiap pasar kewan sanggep bae berarti pinten? 20 juta. Sebayangno kebodhon macam-macam 50%, itu cek 10 juta per transaksi. Kalau pasar hewan sak mulan ping 4 40 juta. Lah iya barokah bek wa halallahu bai'a wa harrama riba. Toh kita duwe dhuwit 1 juta. Nah nganggo bek halal iso badi per bulan 40 juta. Bayangno kebodhon kadang katut babon macam-macam lah dagang-dagang. Wis ana kebodhone sithik-sithik. Mergo mantan mitrane wedok dirayu kebodhon macam-macam. Aja bayangno elek selingkuh ora nganti selingkuh. Bayangno kebodhon tok wae wis ora usah munafik biasa wae. Iku kenake cek 40 kebodhon buak 50% wae lah. Cek 20 juta. Tak bulan pertama kedua cek goblok kebodhon. Mosok bulan kelima cek kebodhon meneh. Kok goblok nemen kan? Artinya coba sekarang dikembangkan lewat riba hanya naik 12 juta. Dikembangkan lewat bek yang halan, yang kontan per bulan bisa 20 juta. Tak bayangno rugi 50%. Lah sekarang kalau 20 juta kali 12 240 juta. Mulane Abdurrahman bin Auf sugih-sugih wong Madinah. Iku nak ndekne nggawa kafilah teng Cina, iku Madinah iku guncang saking akeh ontane Abdurrahman bin Auf. Dekne ku ditakoki, "Kenapa Anda sekaya ini? Aku ora tau dagang kecuali cash." Tahu dekne dagangan unta iku mok badhe cara duit Indonesia mok 50.000. Padahal unta nilainya 30 juta badhe mok 50.000. Saking kepingine napa cash. Ditakoki, "Lha jenengan tetep sugih. Kowe ro sing tak dagangno 500 unta." Berarti 50.000 ping 500. Pokoknya sementing cash dekne mau resiko duit digawa wong. Biasane tak kobal wa minami. Dadi kayak kudu ro. Lah ulama mikir mulane Allah wani nantang wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Aku pancen ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Cara Allah pantes ngono dawuh. Aku ngaramno riba, tapi aku tanggung jawab. Artine bek iku luwih prospek dibanding riba. Lagi-lagi sing mikir ngene ya ulama. Mustofa ra tau mikir. Pokoke terus darani, "Wah, sing mangan riba ku neraka, sing mangan, sing nulis, sing nyatet terus ngono tok, ngomong ngono nang ngalor ngidul."
Cara pakar ekonomi kan gak solusi lek mlebu neraka iku ekonomi macet sing tanggung jawab sapa? Wong sing pelaku ekonomi ning mlebu neraka. Kowe kudu iso buktekno nak baik iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iku jenenge hujjatullah. Berarti kowe bela agamane Allah. Mergo roh logikane nak baik iku luwih menjanjikan tinimbang riba. Paham sih kalau maksud? Zaman ngancam wae riba dosa gede. Ya pancen dosa gede, tapi goblok ya dosa gede. Delok ning kitab An-Nasaih Ad-Diniyah. Wa syarru anwa'il ma'si iku al-jahlu. Elek-elek maksiat siji ku goblok. Bariku lagi riba macam-macam. Pokoke nomor siji ku goblok sih. Mergo nek wong Islam goblok iku negara tutup, Islam tutup. Mergo Abdul Al-Haddad tau mangkel ana wong saleh takoki ora iso. Riba kok haramno piye? Bener wong kafir. Innamal bai'u misal riba. Wong baik iku mbek riba padha. Riba yo tujuane golek bathi selisih. Bek kulak 10.000 mbok dol 12.000 yo golek bathi selisih. Lan wong kafir cek ngenyek. Innamal bai'u misal bedane apa bek mbek riba. Padha-padha ngambil napa? Selisih. Lha iku umpama wong Islam goblok ra iso nerangno. Lha iku sing mari Islam runtuh. Mulane jare elek-eleke maksiat iku goblok. Lah mulane wong goblok akal kefoto mujek maksiat. Padahal syaratnya kefoto iku taat. Lah wong goblok maksiat terus akal kefoto ngamben go maksiat ae. Paham sih kalau maksud? Ya riba itu dosa gede, tapi gede-gedene dosa. Elek-eleke maksiat niku goblok. Tapi sampean ojo nyesal biasa mawon. Biasa mawon. Maksudnya biasa mawon sampean wis oleh ngrasa pinter, piye-piye wis ngerti la ilaha illallah, wis ngrasa pinter wae. Ya ora nak sego iku enak, dhuwit penting, ya wis pinter, ngene iku wis pinter. Nak ana geni ora mbok pangan wis pinter. Wis ngono wis pinter. Cuma kowe rong pinter sing nguntungno agamane Allah. Misale ngerti hujae nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Lha iki sing kowe ora kena nggo andalan Islam. Lah ulama iku kudu nganti ngono iku. Nanti ngerti hikmahe nak bek iku luwih prospek tinimbang riba. Misale ke bantah kula, tapi Gus dagang sering dibodoni. Lho nak kemungkinan dibodoni wong riba dibodoni kena. Wis utange riba wonge mlayu wae piye jajal. Wis 1 juta mbok utangno janji 3.000 gak jebule wonge. Lah nek soal potensi dibodoni padha ning riba ya potensi ning bek ya. Mulane jare Abdurrahman bin Auf, pokoke dagang paling barokah sing halal. Sing napa? Cash. Lha iso bayangno mau misale kemungkinan cash kebodhon sithik ya misale mau nggih 2 juta wedhus poel tiap wedhus kowe mek bathi 200 itu kan mudah sekali. Sing mari ra payu-payu kan ambisi bathi 1 juta. Wong kulaan 2 juta kok ditawakno 3 juta ya mesti ae suwi payune to nggih. Tapi nek 2 juta didol 2 juta 200 kan cepet. Lah tapi nak tiap 2 juta bathi 200.000 ping modal 100 juta. Berarti anggap tiap 100 kan per 10 kan 10. Berarti 2 juta kali 10 nggih. Pinten? 2 juta kali pinten? Tiap 2 juta kan berarti 200. Nah, 100 berarti 50 kan? Nah, berarti kan 50 2 juta kan? Berarti pinten? 2 kali 50 nggih. 100 juta. Cak akeh lho. Wah, kakean Kang hitunge kok terus tiap 2 juta itu berarti 200.000. Berarti kan 2 juta 200.000 kali 50. Iku piro, Mas? Pinten? 10 juta kan? 10 juta. Pasaran kewan teng mriki per piro? Per 5 hari. 5 hari sekali. Berarti sak wulan niku ping 6. Berarti 10 juta ping 6. Suwida. Wis kebodhon 50% wis sampeyan. Kebodhon macam-macam wis, kebodhon, kegendam macam-macam lah. Wis rasa ning lapangan kula niku peneliti roh kabeh kelakone wong-wong misale. Mau swidak ya per bulan ya. Kebodhon 50%, isih pinten? Cek 30. Ora sumelang barang ning gone wong halan. Lho kan ra sumelang barang digowo urung bayar, semua transaksi cash. Oh gagal kan, mulai ra ngarat diusir bojo. Berarti 30 juta. Ya, saiki 30 juta ping 12.
Telu ping 12 piro? 36 kan. Berarti piro? 360 juta. Wis kaji plus bolak-balik. Bayangno nak diribakno mau badi pinten, Bu? 12 juta nggih. Yo langit mek bumi kan 300 suwida kok banding. Kowe dadi ulama nganti paham ngene iku. Dadi Allah ngaramno riba tanggung jawab mergo nak bek luwe prospek. Saiki wong ora ngono. Ngaji riba terus nangis. Astagfirullah zaman akhir akeh riba. Wis rusak, wis kiamat lah wis. Piye kok malah sing ngaramno riba ape mati ya. Tak omongi balana jenengan foto sasa juk mati sing urip sing alalo riba tok. Jenengan sing ngaramno kudu urip ben ono sing nglawan. Kok malah jenengan ape mati pisan. Paham ya, dadi barang haram iku iso dilawan mbek barang halal. Ngerja al haqqu ya wa zahaqal batil. Umpama wong sadar kabeh nglakoni bek iso mbuktekno nak bek luwes prospek tinimbang riba. Aku yakin wong ninggal riba kabeh. Angger ana ja al haqqu mesti wa zahaqal batil.